Oh!
Mbak, anu. Wih, belum tak cilik-cilik kowe iki. Kasih contoh yang baik ngono lho, wih. Kowe iki. Kowe apa ya sae? Kok aku karo dia semukre wae. Padhe lanange ngono lho. Oh, lah nang buruke iki. Kowe. Berarti kok tunggak kok ngene iki, Mas. Kok lho, teko intel-intel. Ketak-ketak rame, ketak orang. Mas Motin. Halo. Joget orang mau tak marah ya, yuk. Tidak, tidak. Tidak, tidak. Tahun-tahun tak pengen. Ini dia bolak-balik nanti kok. Tapi mas, mau dong, mas? Ayo, dikasih contoh. Yuk, mulai. Ayo, teman-teman. Joget, setelah ini Ahmed ini kayaknya jalan ebrek sampe yang lho, mbak Marohara.
Iki mau kan tak mutin we. Sing urung iki urung. Iya. Aku urung. Aku yo mau. Lek iki bayaran 75 meneng ae. Yo. Mate aku 75. Nyanyi. Yo Mas. Dilanjut. Apa ta? Mas. Ayo Mas. Yo. Ya Allah kok kita siji digilir wong 5 lho. Yo.
Allah, ya Mas. Disugi,
ojo sakit cedet. Abahku kok solar. Mana-mana, ayo, bisa, contohnya, sama dulu ya, sama dulu saja. Bisa. Ya. Ya, balik. Satu, dua, tiga. Oh, ada, ngeliat ya? Oh, no. Oh, melangkah satu, dua, tiga, mancing. Ya. Kan dari sini, kata. Siapa dari sini tuh? Pie, ngakuin. Satu. Oh mono. Dua. Oh mono. Tiga. Terus. Lek wis teko ngarep iki, kaki embancik, mari ngono. Wih. Ya. Paham. Ah wes. Cewek mau kerja jadi embancik ya sih. Kalau bihamu mulu. Ayo, satu, dua, tiga. Kaki emancik, terus gejok. Satu, dua, tiga. Macet, macet. Ini tak main ber, kalau tak. Iya tak. Sing dicili tangan tak kono aku mau pancal lho. Apa ni tak saya kenaan? Tangan, ini lho. Iki ngene iki, tangan tak itu ben gena. Ha ngene, ya, seret, iki dikene-kene nese. Ngene. Jadi tangan apa keset? Thank you.
menakmu ki ora kok ngono malah blablas. Kose manahara lek ngene piye? Cilik. Ancene nggonku gedang murlin kok. Dadi nek cilik publik ngono. Titik tapi. Tapi lek rong bojoku iso dadi gedang ambon. Piye ta relatif. Dadi menyesuaikan keadaan. Oh iki yang ngono menyesuaikan keadaan lek pas ngene iki dicepot iki cepotan apa iki men. Bautan. Malah kok ngono. Iki ya ngene lho. Kok kuwi mulu aku penen ning kene ngono lho. Lah iya kok bijine mau. Lah iya. Genah. Adewe suwati yang ngono kan. Lah iya kok balene koyo mangan. Mana iki cek cek cek. Terlalu semangat. Aku iki terlalu semangat melihat disaksikan oleh Manowera. Wah, dadi gak kemare semangat malah kebablas lek ngono. Apa mencolot. Heeh. Ora dadi dadi yo ora konek. Lek gue sing aku gue. Lah. Guyu malah koyo dene. Ya. Semangat Mas Mode, semangat. Tepuk tangannya untuk Mas Mode ya. Bersemangat, bersemangat, tepuk tangan sih, tepuk tangan nih. Apa iki jeneng kebo kok sumbi? Biasane iso. Iso apa? Iso. Wes, mejakoro mantekmu. Hah? Mejakoro. Tenan ngono lho. Iki nyapa munggah. Yo, yo Mas serius iki Mas, tenanan. Kok tenanan? Sobat dorong, bayangkan kok.